nyat langan enggal ngaglar padang muntar oh Bang kinocap Mangkarata Sang Reksi Salaya Jati ingkang sampun manjiwa marang hangga badannya pundheka Bapa Cipta Suwarna ambedha sekar mayang tumuju dhateng sasana cumanipun Sang Bagus Eka Cahyadi eling-eling Bapa Cipta Suwarna menika piyantun ingkang wasita aji jaya kawijayan kasal ikan kanugrah ingkang tinatah mendhat Dinara Menter dasan tegas tapak panpandhe sisaning garindo jumangkah kanthi Cekara Sagangsa kang tinabuh abdi dalem pangarawit ngudi laras kang mijil saking banyuning Singapati mula datamo kajumangkahnya Sang Reksi Salaya Jati anggen mboyong ambedha sekar mayang ngarepaken sang tuan ten jalu twindaknya rancak sanalika sajuru-juru tindakna Sang Reksi anggenya nglarapaken sang temanten jalu Sang Bagus Eka Cahyadi pinangka lon tinampen dalah atur pangandika pasrah panipun Bapak Isnadi Muktari daya jojeng sekalanggahan ngatur pangandika pasrah abeng ajeng kaliyan panjenengan Bapak Bayan Hasan Arharjo mekaten Bapak Suparno dalah Bapak Manto paimbin kepareng paduka anjajari Bapak Bayan ingkang pareng nampi pangandika pasrahipun Bapak Ismadi Muktari mekaten. Monggo nuwun Bapak Hasan Raharjo ingkang kepareng anjajari Bapak Suparno dalah Bapak Manto paimbin kepareng pinat mengajeng sawetawis monggo Bapak paimbin sapunya satata anggennya jumeneng ajeng abeng ajeng panipun Bapak Cipta Suwarna nyembah Bapak Ismadi Muktari anggennya kepareng pangandika pasrah wedal sasana pangandika sumangga nuwun